sakmene gedine. Kuwi jaman sing ampun. Kowe melok perguruan to? Heeh. Melok konvoy, Heeh. turut ratan. Heeh, turut ratan. Ngene. Ya no pogo-pogo. Kok pogo-pogo? Pak motor konvoy kok pogo-pogo. Gendeng ya we. Iki Terus piye kelanjutannya? carane nek nggunakne iki lho. Heeh, piye? Seneng macam tak kaplok iki. Konsentrasi iki. Mbah. Mesti kowe. Bae. Tak nuthuk genti. Kebanteran lho nek ngono tok. Nah. Iki nuthuke ping pisan pindho. Pisan ae benjut tinggal akeh-akeh. Nek wis, Mbah, ewangono aku pengen kuat. Wis kuat Nah, aku wis ngono lho iki, amnesia le men. iso nuthuk sak nilene amnesia, Mbah. Jane Karo nek tawuran le iki digegem ngene, jotos. Musuhe mesti catu. Nek gak kowe sing klenger. Tapi nek dhisik kok gak ora jotos. Pokoke syaratnya iki mbok nggih tukaran, kowe kudu jotos dhisik. Iya. Nek kowe kejotos dhisik mati. Wis sulit mulai. Dong ora? Iya dong, wis dong aku. Nek nggih tukaran Dicekel. dicekel, kowe kudu jotos dhisik. Iya, nek ndi ngono, Mbah. Nek kowe kejotos dhisik, mati dhisik. Ngono lho, bos pokoke kuwi lho. Iya. Kudu eling-eling jotos dhisik. Yo. Dadi rasa nggae iki kudu jotos dhisik, kudu nyen tawuran. Kuwi apa-apa. iso entuk dhuwit to cek tasan mengyan. Kowe ngono carane golek dhuwit wis ngono kaya kuwi mang. Berarti iso nguntukno dhuwit tenan iki ya. Ya. Ya oke, lan tak balik sik aku no tak praktekne ya to. Ya aku mau no. Tapi nek kene sik Ya ngaput. bareng to, bareng gandengan. Balik sik to. Dari kene. Wah, maklak ya. Lha nyapa? Ya mulai. Bareng tak jotosi. Iya. Iya. Oh, saling. Yo, hati-hati yo. Ya, Mbak. Sik ya, Mbak. Mbak. Yo. Tak nom-nom saiki. Wampleng. Cakot kanu nyambek lho. Ngegat itu nyambek lho iki. Lha apa? Iki boyo lho. Cuwili men, Mbah. Iki boyo putih lho. Nek kowe entuk kobrantas, Sik to, Mbah. Iki rupane iki ungu iso putih. boyo putih lho iki jenenge kobrantas iki nek ku topo broto ya. Oh, bagianmu sitok le. Apa iki? Untune iki lho piteten. Oh to, iki nyengeri lho iki. Jatokno dot to kormu musuh iki. Mah dot ya. Iki asine budak lho iki. Lha iki nek rambute Tukokne rambut. Banget iya boyo putih. iki nyambek iki. Matamu ki lho sawang nyambek untune kok ngene lho. Oh iya deh. Iki boyo putih. Lho. Ki lho buntute matamu. Ya gundul ya. Gundul iki. Tak geni rambut. PM Mbah rambute. Ojo iki open-open aku ya. Jan hebat sampean. Mbah, aku mu jere kancaku kon rene. Jere Goblok to. Aku ngapu iki lho. Aku lek krungu musik iki ngene iki, Mbah. Iki boyo putih lho. Ungu. Domong. Nyokotan lho. Ngeri, Mbah. Iki dulu diculne nek kali ngono, Mbah. Ojo lho iki tak anune iki untune. Ben gak nyokot lho. Oh, ben gak ciliten. Nyokot. Oh, nyokot. Nek nyokot ki iso ditanus lho. Biasanya bar dicokot ki Terus gang dilut mati lho. Yo mati dhisik. Cokrok carang lho. Yo mati dhisik. Kata to, Mas? Yo mati dhisik. Kan kowe sik to le kudune. Iya, tapi aku berarti kuat aku gak apa-apa. Duh, perih lho.
Ukur. Mbah, jirine nek kene nek wong pinter sing iso nganu gaman. Aja nyetel musik, Mbah. Aku ki latihan lho. Latihan. Loh, ki dukun apa nganu? Lah aku arep melok lomba. Lomba apa? Lomba klarinet. Apa? Iki harmonika, Mbah iki. Klarinet Aku lho. aku ro. Loh, omonge pesertane klarinet kok. Klarinet terus nggowo ngene iki ora yo langsung kon ngalih to, Mbah. Tapi lombane klarinet lho. Kok gua harmonika? Lah aku lho tuku klarinet didol iki. Kok berarti? Coba. Bakule to kaplok wingi. Gelem ae, Mbah. Cito, iki samene dukun apa tukang seni to iki? Aku seniman yo campur dukun. Bot. Loro berarti. Siji. Seniman campur dukun. Kan seniman karo dukun. Nek campure gak mbok gandengne. Jadi sitok ngono, Mbah. Campure gandeng ngono campure. Kayak gini, Mbah. Jenenge campur iki wis dadi sitok. Oh iya deh. Ora enek dhewe-dhewe. Nek dhewe-dhewe ya ora campur jenenge. Oh ngono ya. Mbah, piye ndang aku Ngono lho anteng yang penak. iki gak masalah hipnotis, Mbah. Apa? Aku ki Aku wis sekti saiki. aku ki nganu arep golek gaman, Mbah. Tak jaran iki. Wis to, Mbah, Mbah. Piye? Aku tak omong dhisik. Oh, Aku rene iki mesir golek gaman. Jare wong-wong lho, gaman lho iso. Nggih, golek duit, heeh. nggih, ganteng, Teng tawuran, Jawa, tawuran, iso kena tinggi anu barang. Cuk. Lah, encuk, ente Bahlil ente. Bahlul le. Oh iya deh, kali salah anu, Mbah. Soalnya aku terngiang-ngiang suara kuwi. Golek cekelan kuwi. Heeh, sirku ngono, Mbah. Iso le. Tapi lek iso gratis ae, Mbah. Wah, ya ora iso le. Jare Ora nggo dhuwit ya? gratis. Gak nggo dhuwit blas. Ora, Mbah, mek 2 juta. Iki lho lek utang. Sirku lho, iki lho lek gratis lho iki engko tak kompleks sik. Ya, Iki pikiran sing paling bagus le. lah yo. Ya wis le, gak apa-apa. 2 juta ya ora apa-apa. Masuk kabeh, Mbah. Pengen komplit, paket komplit lho sing mbok jaluki. Lengkap. Penting sing Enak. utama iki penting. Soalnya aku kan melok perguruan ngono lho, Mbah. Perguruan. Heeh. Konvoy apa ora? Yo, konvoy no. Wah, kuwi lho. Nek Tapi konvoy aku- nek iso ngurat-ngarit ratan le. Kuwi perguruan sing bagus lho. Aku nggo pecut aku. Kan biasanya wong kan nggo arit, ngono ki to, Mbah. Gak, aku nggo pecut. Pecut, udang goreng ngono kuwi, Mbah. Udang goreng. tak Lah aku lho goreng. enak jang goreng. Wih, pinter le we. Lah ya kuwi. Aku kan gak enak bisa, Mbah. Cuma nggih jogo-jogo, sawaya nek dalan kan kadang kan di untung di anu ben kuat lah intine. Nah, kuwi, Mbah. Oke, Gak apa-apa le. ki 2 juta iki berarti. Iya 2 juta. 2 juta sesuk 10 gak apa-apa. Iki nggih pahitan nih, Mbah. Rugi lek ku milih ngono. Pahitan apa to le? Kan yo kabeh kan butuh modal to, Mbah. Maksudnya iki yo gak kabeh lho. Iki piro iki? 2 juta. Aku ora iso ngitung. Matane ra iso ngitung. Sesuk 10. Mek 10 tok iki. Lembora. Iki rugi aku rene tenan. Nyapa rugi? Duit pakai lho, Mbah. Lho iki kome pelangganku lawas ya. Oh, ngono. Untuk berarti 2000 karo 2000 3000 ding. 2000 karo 3000 berarti pas 3000 ini. Oke, Mbah ngono kae, Mbah. 2000 tambah 3000 piro le? 2000 to Yan? 2000 tambah 3000 to. Kan ngene iki loro. Terus iki jilo papat, Mbah. 4000. Oh. Wah, lumayan wis. Pas ya. Kena ki ngomplek. Ya seneng entar to. Iki Mbah aku. Kok jajal ye? Lah matane bar mbok kokopi no. Kok aku mau ngandung. Iki lho gidal tok. Dance. Mbok ge ngene ya. Oh, Kok. jenenge latihan lho le. Gak harus ngono, Mbah. Ki enek le. Dan ki opo ceklane iki, Mbah? Iya sik sabar.
Baru sabar apa ora nek gak sabar mulai. Ya sabar mbah duitku wis mbok gowo. Lah iya wong wis Rugi kok tak kene lek gowo. utang. Nah tak kek mburi iki. Mulai. Matane watu sakmene gedine. Kuwi jaman sing ngampun. Kowe melok perguruan to? Heeh, Melok konvoy, heeh. turut ratan Heeh, turun rataan. ning ngene. Ya no pogo-pogo. Kok pogo-pogo, Pak Montor konvoy kok pogo-pogo. Gendeng e weh. Jadi kancaku ngono. Pogo-pogo iki gak numpak motor ya tiba no le. Oh ngono ya. Bayar-bayar. Onggeng geng geng, onggeng geng geng geng. Oh, bener. Tapi aku mak pedah, Mbak. Kan di motor. Tapi Tuku. blayer-blayer loh, tapi blayer-blayer. Wah, wedan deh. Ya ora masalah itu kan. Mbak. Aku yo manut liyane. Terus Mbak iki lek ku nggowo terus piye nek dalan sakmene gedine? Kayak kene to. Wah yo pundakku no sempal, Mbak. Butuh iki gaman ki sing ala cilik kok dikantongi ngono lho, Mbak. Wis ngene lho. Lah kuwi mbok kantongi kena le. Sakmene gedine kantongi nek endi? Pada ketok. Kantong Makane nggo sak yo ro. Ki lho butuhe lho ben kuat gitu nyobong mau enek apa jenenge wi? Begal. Napa nek begal-begal ngalih le pas konvoy? Wedi ya. Wedi. Nek pas mulih dhewe Paling kowe sing dikepruki. begal ini. Pelacur barang Mbak. Kuwi lho le, paling mandek lho. Oh ngene ya. Mosok pelacur yo melok konvoy. Nek dalan iki kadang tuk, Mbak. Soalnya aku liwat gone, Mbak. Kowe konvoy liwat gone. Iya iya no lho. Komplek. Konvoy yo mesti to. Nek iso konvoy aja liwat komplek lho. Liwat ndi? Yo ratan gede ae, jalur utama Ratan antar gede, kota. Ini polisi barang ngono Mbah aku wedi aku. Konvoy liwat komplek ngono kuwi to Mbah. Engko lek enek sing ngawe yo mandek Sik dilu. to kowe konvoy dhewe apa Sik. bareng-bareng? Bareng-bareng Mbah sak perguruan. Akeh loro. Nek iso aja. Wah, matane mek loro gak konvoy dolan kuwi. Tapi konvoy Mbah. Bayar. Heeh, Pak Beda. Nggih. Terus iki lho Mbah aku, sik to, iki lho piye? Kuwi engko Iki waktu digembol. kali iki Kuwi lho. numpak motor to? Heeh, terus Iso to mbok kene dashboard. Matic, motor matic ngono kae. pedaku yang guling to Mbah. Kayak goncengan. Kene goncengane. Gundul. Gundul mburi Jan rene. masak sesuk tak tekokne goncengan. Kalau mbok tukokne motor ya Mbah timbangane. Wah, yo Tukokne entek goncengan. duit kemek 3.000 iki. Lah timbang panggah peda. Yo wis urusanmu nek ono. Sik iki lho terus fungsine piye lek enek wong nonyo lho kene pakai geblak. Ora le. Iki syaratnya siji le. Piye? Iki nek mbok nggih tukaran le. Heeh. Kowe kudu ndhisik le. Maksudnya disiki Adep-adepan yo. kadangnya gak adep-adepan Mbah. Tapi ya, Kok mburi. kowe kudu noleh mburi. Ora spione ya. Dasmu. Iya tapi kan gak roh. Wong wis noleh kok gak roh kan kebangetan. Betunduk ngono to Mbah. Saurunge gelut, Heeh. kowe kudu jotos dhisik. Kleru kok sing di nganu kaya wong warga kono ora nyapa-apa tak joto sik ora kene sing benji to, Mbah. Kan konvoy to, wis gak ngurus ngono kuwi. Patrah Iya. lanang kok. Bebas ya lek konvoy ya. Watu keprok ning dasprok. Kowe menang. Iki fungsine nggih tukaran kuwi. Terus isine apa Mbah? Isine Kan gamen kan jare wong enek isine. tekon Heeh. 10.000. Tane entek no karek 10 dijaluk pisan. Lah pertanyaanmu kan mengandung Apa? ceng to le. Iki lho isine apa? Iki 10.000 to le iki. Oh dia isine kekne no. Ora ro le iki. Wis ono 100.000 lek ngono. Ora iso no. Bahasa ngono roh. Mangel dhewe ra roh. Ongkone pira-pira karo le. Isine watu le. Itu gunane apa? Nek sawah lho, kali lho akeh Bang ini umbrukan. Tapi iki istimewa le. Iki meteorit. Kowe koyo astronom. Meteorit ceblok Hah? terus ning batuan andesit. Aku gak paham, aku gak mlebu kan. Kowe mlebu masalah IPS, Aku sing gak mlebu IPA. kabeh, Mbak. Kuwi mung IPS apa IPA? To?
kudune andesit. Kene ora tau mlebu. Kudune IPA, Aku mlebu kuwi. biologi. Mlebu kuwi mek pelajaran sejarah tapi turu nek kelas. Kok iki batu meteorit ceblok nyang Omah, batu panggan cebloke. ceblok nyang lemah to, Mbah. Ora. Meteorit ceblok nyang batuan andesit. Dong ora batuan andesit sing dingge dipeceli kuwi lho. Dingge Ora ngono to, Mbah. ora ya nggih kuwi apa jenenge batu alam kuwi lho. Ah, Mlebu sep mancep atau Ah. mlebune nek ndi? nek endi ya? Iki lah hadiah berarti Mbah. Gak gak entuk apa-apa. Kiri men, Kak. Mlebune ya nek watu le. Oh, ngono. Dadi iki mung tak jikok tak Ah. bengkrah. Nduke nyewa bego le. Tok iki. Iki Per lho, jame wis bentuk 500. ini, kok duduk. Kan mancep neng batuan andesit. Kok cabut ngene. Bego. Eskapator. Mau alat berat kuwi to, Mbah. Oh, iki tang jam. Jadi jamnya 300 ping 4 Ya rugi no. 1.200.000. Rugi no. Padahal komahmu mek 2 juta. Ya rugi no, Mbah. Rugi kudune. Aku Nah, badhe kalian saiki. Mbah. Gak iso le. Hah? Wis kadung ini nek iso iki dolen nek payu larang bagi ono ngono. Kere. Aduh watu kaya ngene. Iki lho dikekne nganu lho ora enek sing jumuk, Mbah, kekne dalan. Wis nang digawa ben tawuran kena le iki. Kere. Gah, Mbah, aku, Mbah. Kabot. Kok mutung tak tek boyo putih ini. Iki lho nganu. Iki boyo Gawa. ngambek. Gah, Mbah. Pancen yo bahlil lho ente. Bahlil wis. Bahlul le raimu bahlul. Woi, Gah.